Hawane anget bola ya nisan. Padang bulan nih. Kayak ngene lah entuk duit ancamane mek puro lek banggan. Ya. Ini lera kakek nih wis ora enak. Ancamane mek puro le. Kalau wonge menungsane ning kono lek oleh duit ancamane puro le kae. Direwangi padang bulan ini karo padang bulan dadi duit pir. Dadi duit biasa sak rincing bar mledos. Bar ndase mledos bar rincing sak jam. Eno linggo regamu piro? Lek kok ram. Eno linggo penak-penake takoni regane piro. Romansaku. Kela umate kala ndelik. Eno linggo karo dolanan HP malah takoni regane piro nek beneh. Ki gas cuci mulute. Lawe kae. Terancam. Wih, lawe terancam. Jangane kentang karo tempe. Ragayeng piye gitu. Banane ya teh karo kopi. Rong ceret deh. Lah kono lek ndek dhuwit tak pantek nang tembok ora kaya kakek. Loro wae dirubung renget bar iso kena tukokne. Lek kaya arep dhuwit jen guem iki langsung nyang wong. Kalau wong ning kono lho. Modele lek urung bayaran melas. Ndek duit nantangi uang. Ndek duit nantangi uang ya. Lah ning sawah melas gayane.